Halo. Wow.
ben semangat. Ben semangat. Alah, Pak. Brengosmu, Pak, Jan. Yo malah apa, Pak? Brengose kaya gapura. Iki kok iso gapura kowe iki lho. Lah piye? Awak dhewe iki ora satu. Heeh. Wis dilungi neh. Sakmene mbane iki aku gimbal iki yo. Wah, sakmene mbane punan, Pak. Sik to. Niki ditambahi melih jenengan nggih. Nggih, ben semangat terus. Ben semangat nggih. Brengosin jenengan iki lho. Bisa kula nek brengos. Lha ngapa? Wi, lek wong lanang ono ganteng. Heeh. Oh, jungkir balik niki kok. Ayo. Nggih, lha iki kowe kok iso. Ayo. Sing cilik Pak niki. Cuk. Oh, cabang bayi. Lah kancane sing loro. Lah sing loro iki urung lho. Kowe iki kok iso. Ora ge kowe dhewe kabeh. Iki sik arep joget to jipuk kabeh iki. Lah, ngapusi kowe iki. Licik to kowe. Sing cilik kancane sing cilik iki bareng ya kancamu iki. Kowe pamongi. Kowe engko lek kok gawa kabeh ngubengi nyang Pak nggo klodhok kowe iki ngerti ora bojone. Ojo digawa kabeh. Ditepne kene Mas Rendi kene. Lha ngapa kok aja kowe? Ora timbang. Ya, iki kok didem karo iki. Heeh. Kowe iki barang iki padha cilik karo kowe didone kono liyane. Sik, kancane ben joget sik, ayo. Lah iso to kok gawa kabeh kok iso. Ayo. Didone kono liyane. Liyane. Oh, iki Ya, Hah? Ngomong Hanif. Piye? Wis oleh 50.000 aku berjoget terus lagi. Lah wong genah dikendangi urung mandeg barang kon mandeg sere. Liyane lho. Iki makan aku. Yo lah kaya oleh 50.000 kowe oleh 5.000 ngono. Iki 50.000 lho, Nip. Bapak aku sing biru-biru to wae iki. Wah, aku Pak. Kowe atraksi sih lho. Atraksi ya. Iya. Ya. Aku. Oke. Aku kok iso. Ayo. Ayo, Mas. Kurang lho.